nyumet anu nih di sini, arangnya di sini, wae. Ibu nyumet yang di mana? Oh yang itu. Yang utara mana? Iki nih apa, mbak? Ria, iku mau ngono, emang iku gak jadi kayak ngesor ya, lah ya iyo. Awas. Ono angin akeh yo. Gabus aja nih, ojo plastik kok. Bakar apa belum? Bakar rambut. Wis mari tak cukur rombong wingi ra omong. Nah aku ya malam Jumat. Kowe melok ya belum? Lah sunah ro sul jare. Nyunahi sapa belum? Nyunahi sapa terus? Dewe. Jarene laptop bersih-bersih itu apa? Sebagian dari iman. Iman. Lah aku ya beriman ya bersih-bersih. Sambut mbute. Iya. Tuper rezeki gundul. Blong ayo blong disiapne blong anune blong. Iwake blong. Wes lah ya sangi tenan rek. Lah iya mbuh kuwi kok ngono ane sing digodhong. Jenenge apa? Plastike rek nebakare ne. Plastike dibanding kuwi dibakare lho. Sing mentine wong sangu cawet. Beres no. Aku ya sangu cawet tok. Ajarine lanang kok cawet. Soteke sangu ora? Sangu. Padha lek no. Maksudnya lek kaku. Kon duwe nganu ta jare lanang kok gak sotek iki jan piye iki lanang tenanan apa jan ayo diutaki. Aja. Desanya itu lho. Desane ora ora beranai ora jantan. Beranak mah nomor loro. Iya. Lah, wong rumah tangga rampe ndek anak. Wis omongi sing penting desae wis iso disawu ora to? Wis iso wis lali rasane. Ayam belum dibakar belum aja ngoceh belum. Wis mulai api nggone wis mulai rame. Iki pancen karo iki wong iki kan ireng to? Dibakar ireng. Aku sengaja nganggo ireng. Arane ketiga. Wong sawet. Iki pancen. Eh, sesuk mana ya? Libur proses. Lah, dene ki libur.